Apa? Masang susuk kula niki. Kok iso masang susuk maksudnya? Lho, ben aurane niku mencorong. Iya. Ya ora dhewe iki wis sepaket nendi-nendi enek Nanda karo Hani. Judule. Sepakatnya apa lho? Aku putus sampean karo sapa? Tak suwun rino lan wengi. Sugeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu mau. Piye kabare sehat to? Alhamdulillah sehat. Saya sak menika jenengan pripun? Aku nek nyawang sampeyan ki warasakala. Kejaba pancen postur utawa nggonmu macak ki bener, nggonmu rias ki ya bener, narik kawigaten nyendhati nambahi umur. Jenengane mboten ngertos wong kula niki trah masang susuk. Apa? Masang susuk kula niki. Kok iso masang susuk maksudnya? Lho, ben aurane niku mencorong. Wah dadi nggon pipi iki disusuk. Mboten pipi mawon. Nggon pipi, nggon lambe, nggon mripat, nggon susu, nggon bokong. Oh ngono ya nak ya. Nggih. Dadi susuk emas kuwi ya. Nggih. Lah nek mesti nggih tayeng no, Ma. Oh iya. Dadi di emas dilebokne ning pori-pori. Nggih. Terus kuwi dadi banyu. Ndadekne mencorong ki mergo kowe susuk. Oh nggih no. Susuk. Wah, Wedak niku wedak napa? Sing damel rias sinden-sinden nek kula sotrenan punan. Wah, ya disotrekne. Nggih. Ning punden ngendi lah nyotrekne iki, Wis Mas? rahasia niku. Wong sing ngeterne nggih jenengan no dek nginane. Oh iya numpak tril ya. Lah. Iya. Aku kelingan trilku nek kene sampean gitu. Tenanan kok. Wo dadi kuwi pancen persiapane seniman ki ngono kuwi. Nggih mboten. Seniman ki kudu lho iya no. Lho nggih to, enten Itu di luar tampilan ki kudu dipersiapne tenanan. Macake disiapne, ilmune disiapne, aja nganti tolah-toleh, aja nganti tanggung tatak tetek tanggu-tanggun. Layak bokongmu kok iki susuk ya ki. susuk. Lah kok mburi ketara gedhe jebule nek susuke. Susuk suban. Jantenan tenan. Praboya apa bokonge telepes mburi. Tenang Mbak sesuk tak terno masang susuk ya to. Aku gawe Mas sampean gawe sing anu diamond mengko. Praboya disusuka ya wis ora kenek. Mung katosan awak. Dadi nggih nyusuk Praboya ya apa pacul ya ora. Iso pacul. Ya, ngaturke tembang sing kepenak. Aku nek kowe sampean kulinane rak meni tembang campursari. Nggih. Aku pengen kowe nembang langgam. Langgam napa, Mas? Aku manut langgame pilihanmu apa? Ngenteni ya kena. Oh nggih, ngenteni mawon. Aku ngenteni tekamu. Kira-kira kok karo cah kok kedanan kira-kira. Kira-kira sik iso kedanan karo cah iki. Bariki aku aja mbok jak ya, Mbak.
Kedanan arep susuke aku. Aku ngenteni tekamu kaya apa terus nek diiringi musik ndadekne senenge wong urung mesti kalau mongso wongane senengane mung podang kuning ya no. Neno neno terus ke mau? iya terus to. Lho napa to jenengan kok Pegel ora trima aku. Ya. Kledang kledang kae teka pranyat Nanda semeneng cah loro lho nyapa kok lingkuh kabeh. Mboten dereng to. dereng. Iya. Ya ora dhewe iki wis sepaket nendi-nendi enek Nanda karo Hani. Judule Sepakat nyapa lho. Loh, sepaket lho mau lho. Niki Iya lek diundang bareng lek ora. lho jenengan niku mboten ngertos
to. Kula niku kalihane pun kondang tembuti-tembuti. Lho, piye to? Anggite. Romo mboten ngerti kok. Ten Jawa Tengah ya dhewe kae kan dodol cilek. Lah kok mboten diundang enten mriki prak nggih nderek jenengan. Ngintil ngono. Kok ngintil to, Mo? Ora, ya lek cara ora diundang bareng ya ngintil to. Ya nggih. Nggih, melok-melok anggere wonten tiyang ngedegne terop nggih dileboni. Iya. Isin-ngisini ndak. Dadi saolah ya enek wong bayi ngono ya ora ditanggap ya mlebu nembang dhewe. Ya Puspitanala diaturne. Luwawas maneh, denak mawon lho, Mo. Alah, dina sing ndi to? Sing niki. Lah, empong piyai mriki mawon remen kalian tembang lagu anyar Mangga Puspitanala wis kapok. Lah ngenyek Caca. Karo Puspitanala ngenyek. Lagu ki ana sing umure pendek, ana sing umure panjang. Lagu sing tak tunjuki engko mesti umure panjang. Ngono. Nggih, tapi Nek niku kan pun lestari ki ya omong liwat. nggih. Iya to, lewat sedelo. Pokoke aku lagu iki bakal umur panjang. Contohnya lagu ini di kanan umurnya ya panjang. Iki pirang tahun nek iki coba. Yo, diaturke saiki aku manut awakmu denok ya manut. Kene saja ya enak wong delok ya macak gareng bareng. Wong goreng nyangking ingon-ingone. Monggo Mas. Ojo kuwate sayangku ning kowe ra iso disate ora bakal luntur ora bakal munte aku nembus tenan kayangan krungu swaramu swara tangisanku mungkin iso entek ewunan laku nyeritake gedene rasa sayangku. Saiki ngaturke Mas Gareng nganggo serampate cah kaya ngapa diaturke men munggah ana pepanggungan. Monggo.